prajurit siapa lestari budaya satilan baksa satria muda anglipur para surasno yuk
campur rasane catur netra sarawungan rasane catur netra tanggep pasta sawise catur netra nyoto bangkit nuju sololo sololo
Yuk, Beksa Satria Muda. Gagarane wong akrami dodo kondo ropa among ati pawi yen gampang luwe gampang yen angel
Ya ya ya. Yo yo yo. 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 Ai ai. Yo yo yo. Ya ya ya. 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 Terus. Mingkar mingkur ring angkara akarana karna marate sewe Yo yo. sinau resmine kita Yo yo. sinu karata mereka tarata Yo yo. ilmu loko kang tumraping tanah sawa Yo yo. Yo yo. Yo yo. Awas. Yo yo. Yo yo.
yo yo. Wah, ya. Wah. Rango-rango tan matanyo mawe sukarata Jan anggar citra ungguling ayo
Iki. Ha. Iya. Yo yo. Enak-enak kayak madang Mbak nih. Semoga. Langsung hari nyambut gawe apa Ardarian? Apa kuwi? Ya nek tedas ya ora apa-apa. Aja dipangan kuwi iki kunci kok piye? Kunci Inggris dikletak. Ya tasih mangre sarangan bekso satire muda hingga muncul saking dusun Prumpung Sardonarjo Ngagelik Sleman. Ya Mbak nih arep nyuwun apa iki simbah-simbah? Simbah-simbah iki arek nyuwun apa iki? Segitu lono sing entuk intip. Endi intip? Ora. Ora dedeng. Gara intip. Heeh. Marai seret. Heeh. Golek sik ireng nanti. Biar nyuno apa Mbah? Pokoke ardo dahar sithik iki, heeh. Saben bengi nyawang wong. Heeh. Iki kok Ya. jan-jan iki jenggleng Mas kok. Iki mau Mbak Nia malah muni jembeng, iki jembeng opo? Aku ajarane yo Mas. Saben bengi. Piye? Sitora. Apa sik Darien? Gose ya. Lha sampean yo bengi-bengi oleh ngerti sepuh ya medal. Oh wah ya to. Gose. Heeh. Jaluk pijet ke loro Mbah Ili. Jaluk tau Mbah Ili kuwi. Iki Kudangane Mbah Ili piye? Mbah Ili ora adil. Iki Sidora iki. Ki arep golek nggon gosek, heeh. Oh ya, lek golek gon kok ya le. Kok nyambut gawe iki. Kok nyambut gawe kan mandelek iki piye? Gini Mbak Ili semono kuwi, Mbak. Apa? Ah. Kuwi jerone arem-arem kuwi. Heeh. Saiki wis lenggah ning dhuwur nyuwune apa, Mbah? Heeh. Entuk sing rada tengik jarene. Wah, wis.
Pokoknya nek ora abang ora wis. Iki udut ya double, nyuwune loro Mas. Heeh. Iki diserot kok malah didamu. Kosike bareng kancane. Piye? Sida dijengklengke? Wis, heeh. Wis. Sidake. Ya. Saben bengi nyawang apa iki mau? Nyawang apa balik bengi ngene iki enak nyawang apa? Iki urung oleh sing mburi. Iki. Iki meng disawer kok ya 500 rupiah iki wis. Mau itu kunci. Saya disawer 500 kilo. Iki yo netes iki nene Mbah lah. Wis. Soalnya neng kene oke sanggup lambiran mah bingung toh. Iki sepur pong rokok ta iki. Tobong. Piye? Ku langsung nyuwara. Ha iki wis nyuwara ya, Mbah. Iya buat gawe ya saiki yo. Yo. Yo lek medun Mbah, buat gawe. Saiki ya. Saben bengi. Arep nyawang apa? Arep nyawang apa? Nyawang konangan. Yen memajang mung karo janor kone kon balekke. Kembang wae weton gunung. Ya. Pacitan Ayo. senang panas udan cendek lemu dhuwur ya lemu
dhuwurku pancen lemu panas udan aling-aling capek gunung aku besok capek gunung olayo mas mane man najan wadon sarta lanang enomane banyu bene Sung kabeh sak pikirane. Dan nonton Jatilan iki, Mas. Piye-piye? Heeh. Sing suwung omahe apa pikirane, Mbah? Ya. Bali. Segera bisa gunung metesa Satria Muda. Langsung loro. Langsung dua lagu. Apa Mas dilanjut nih? Iya. Apa Mbah? Neng wis. Wah jenengan ki ya sampun sepuh ya kademen to bengi-bengi to. Balung Iki, tuwa.
nuwun iki sing ngendang arep nyanyi. Alhamdulillah. Yo. Malah kok ra sida ki piye? Lha. Yo. Ndang to. Ndang. Lah rungokke aku ya arep ngrungokke ya. Piye, Mbah? Wis, ki mau aku dinehi klopo utuh. Saiki dadi gedang. Mbah, Mbak Nia nek gedange pilih sing gedhe. Heeh. Aku ngopo? Mbak Nia nek cilik emoh. Yo. Apane gedange ta? Ayo gedange. Gedang. Mbak Nia. Emah aku mau mbah. Wis aku wis enom. Mbah Ni, heeh. Sapa? Sapa jenenge sapa? Tak undang ning wong ngadirin. Kowe iki ora kesel apa piye le mbut gawe wae iki? Kowe ora kesel apa piye mbut gawe wae ket wingi? Kak le. Hah. Nendi? Oke. Apa iki sidane? Heeh. Oh, iki jamano to. Za. Lan jaluke apa? Heeh, nyanyine mbahne nek sing anyar-anyar ra gelem. Oh, sik kae. PP apa? Alah, padune jokine galau kowe mau apa kok? Kak le. Dalem. Wis takon piye? Hah? Heeh, iki mau karo bojone, heeh. Ra ngerti aku ra melu kok. Ora melu aku. Mbah. Kok ngayal aku ki bengi kok. Ya salah kok jongkimu kan ning mburi gong mah kok. Zo Mas, pinangan yo. Ora, Mbah. Ora. Wis butuh gedange jane ora kondur. Mbah, 11:30, Mbah. 11:30. Ha ano? Jajan dulu. Iki wis kesel tenan iki, heeh. Wis kemulan, heeh. Iki dibaleni meneh. Jare mau wis tengik. Heeh. Oh dangdut gelem ora? Ya makane tak kon ngerti ben kowe ngerti. Ya makane ben ngerti. Sesuk ning kono diadakke dhewe. Sesuk nanggap Mas Diki ya ning ana. Ojo.
Aja. Lho aja. Salah omong aku. Salah omong. Ora, astagfirullahalazim. Iki pawange nyuwune gelo. Negara angin. Pawang iki Mbah Ili mau njaluk gelo, jare Mbah Ili gelo ngono. Oh bendina. Jarene gelo. Heeh. Iya Mas dipinangani gelo Mas. Ya. Sing digoleki sing cilik Mbah jarene. Tandane ta? Tandane bisa seneng rondo ora? Isanya seneng rondo orang. Mbah Ili. Buka wadi jare Mbah Ili. Jare senengane rondo Mbah Ili iki. Iki nek lagune gelo Mbah Ili arep joget. Arep dadi ngono. Arep dadi. Tombone apa pantang iki? Bantang iki lek Mbah Ili dadi tombone apa? Mburiku wejane omong nek Mbah Ili arep dadi tambane ngerondo jare. Oh. Lek Mbah Ili. Kan dadi kandhake kancane. Mbah Ili arep dadi iki. Tulung. Ya. Yo. Wis. Ora kleru iki mau aku lek omong aja dipake. Ya aja mesake. Yo Mas yo, heeh. Yo Mas, heeh. Gelo, heeh. Heeh. Di-stop. Ayo. Wah. Karepmu ngono. Zo. Ayo kotor. Heh. Hae. Os. Ya. Iya. Zo. Kloter selanjutnya. Os. Yo. Os. Wah, ya.
dodone kopi enggal atau tulis wong kang bisa lateni lirane putih karya raharjo masa kukureng aja lali asring kirim harta Buri gue sentek suarane mbak ini. Yuk, yuk, yuk. Bekso Satria Muda. Yuk, ayo kundur mbak.
yo. Oh. Iya. Selang sore. Wiwit purwa nadya lan busana